Ya wis ora apa-apa, Mak. Nah, ya Mbak Tatin, ya. Nggih, sing lalu, Pak. Sugeng dalu. Kene ya alus piyayine. Engko dilongkas. Lah napa ta kula mboten kula nggih halus lho. Kangge rada kagol gek ora ana sing nyawer mesti terus mripate mendono kae. Mboten ngenten iku kok ndak darani aku njaluk saweran tenan lho. Ora, nyawer ki bebas kok. Ya. Wong kuwi jenenge rasa tresna asih ki ngono kuwi. Ya. Ngono ya. Bebas nyawer niku bebas. Nek ora nyawer ya bangeten gitu. Kowe gelem to disawer 10.000 kae mau ketoke nggawa kae banget mau. Pak Bambang. Gue tuku tempe. Hah? Tempe. Tempe kemul. Tempe apa sah? Mendoan apa mendu? Mendoan nek kene iki ora tempe kemul. Tempe kemul iki Wonosobo. Iya, dhewe-dhewe panganane, heeh. Ya mung kene iki sok ngapusi. Oh. Kok ngapusi? Mau perapatan kono kae mau ana tulisane napa? Dawet ayu kok sing dodol lanang, ayo. Dawet ayu iki jenenge dawete ora sing dodol. Mau dhewe numpak bis ayu ngapusi kuwi dawet ayu kok sing dodol lanang aku ya. Iya, dawet ayu iki jenenge dawete. Lah iya jenenge dawete. Ora kok sing dodol ayu ki ora. Dawete sing dodol ayu. Iya. Nggih, dawete sing dodol ayu. Heeh. Gitu? Heeh, dawete sing dodol. Monggo. Dawete sing dodol ayu. Ayu apa biru? Kurang ajar lambene elek. Iya. Ayo iki ana pamundutan liwung. Oh iya. Oh liwung. Karo Mbak Iin po? Oh nggih. Ah, ben piyai loro. Iya. Napa? Oh nggih. Nggih. Arep nyawer kon liwung. Oh iya, rasa kuwatir. Nyawer kaya kowe iki 10.000 apik. Iya. Masa ayane 10.000, Pak? Lah nek wonge langsing ayu awake. Iki ya langsing lho. Awake ora kelemon ki 100 wangun. Iya. Kaya Mbak Iin kuwi. Nah. Ora dhewe iki kan kembaran. Kembar niki Ninik niki Nono. Piye? Kita kan saudara kembar. Aku Nini. Dirimu Nono. Lah udu kowe apa Nono Ya ora, nek Ninik ki cilik, nek Nono gede. Anek kuwi dalange berarti Nono. Hah? Aku apa ya? Aku nek basa ngono ki ra. Mbak Iin ki ngawur jenengku ya Tatin kok Nono. Lah kok kan gede karo cilik. Aku nek aku Iin kono Oon ra gelem. Piye? Aku kan Iin. Masa kono arep Oon. Kak aku entuk sing elek. Ketoke cocok sing Oon ketoke. Aku entuk sing elek terus ya. Ya ora ya bener kok ya kono Nini, ya kowe Nuno. Aku Nono. Kono? Nuno Nini Nono. Kono Iin kowe Oon ya ora gelem. Nek Nini suarane apik. Nek Nuno ya ora padha. Ya. Diaturke apa? Langsung. Liwung. Tok bawani sik. Oh langsung. Langsung nggih. Ya. Dipun langsung. Mangga. Diaturake dadi liwung atiku. Ya. Kanca tani. Udu. Udu kuwi. Kuwi udu, Pak. Udu. Ya. Mangga ya. La
Urung dikeki kok. Dikeki kok matur nuwun lho. Nyicil. Matur nuwun nggih, Pak. Mugi rezekinipun lancar. Amin. Panjang yuswa. Amin. Nunuke playu 100. Sapa? Hah? Karo Ninik bareng lho. Oh Ninik ya payu 100. Nggih. Lumayan, donku cilik payu 100. Lha aku gedhe ora payu 200. Lah kok dipadha gedhe karo cilik? Ya ora apa-apa. Meng anu Gane catin meng daging. Karepe apa? Ya paling ora ana gajine apa piye. Ra enak ya gaji. Rek niki komplit kok, daginge ana, gaji ana. Oh, bangane iki balung tok ayo. Balung ki digoleki lho. Apa iso? Gawe tengkleng. Apa ana tengkleng saka daging sing gedhi-gedhi ora ana. Ora ana tengklenge saka balung. Enak. Enak dititili ya. Pengen nitili tengkleng. Ayo aku nek didepi apa-apa gelem kok. Geleman berarti ya. Gelem nang didepi Ninik ya gelem, Nunuk ya gelem. Iya, ora tolakan kok. Kok brokoan. Mbah. Kowe kok sing marahi mau. Kok aku kan terus sing gedhe. Omong Ninik Nunuk barang. Ini Nunuk Nonong. Sijine sapa? Nonoke jare aku. Non. Ninik Nunuk Nonong, aku lanang kok. Apa Nonong? Iin, Uun, Oon. Pokoknya tiba di Oon dhewe. Gindring gundrung gondrung. Apa sih? Iya. Sabda Pandita. Mangga ya. Sabda Pandita. Sing nyanyi kok kono terus ki kok ngapa kowe? Kok nyanyi lho. Ra, suarane aku apal, suarane ini apal. Ket mau saka sabda Pandita Ratu tekan niki mau kok kono terus kowe megal-megal. Mulane lemu wong. Jane ning budhek ki sapa? Sing budhek sapa piye? Lah kok nyanyi kok muni ra nyanyi? Aku ki sak baris kono, sak baris kene, sak baris kene, sak baris kono. Kono nganti baris bola-bali mah. Jenengan ki mengen nggatekne kok. Ora kowe iki senengane arep menange dhewe kok ora. Terus nek kancane ra gelem cantang. Iya. Piye to aku nyanyi ya, Pak? Apa tak nyanyake dhewe apa piye? Piye? Nyanyi dhewe. Ya ayo.
Loh, piye to? Lho kok ya yo ora. Kondur penak. Ya yo. Iya kok. Ayo ya wis tak anggap nyanyi ra apa-apa wis. Oh, nyanyi lho lagi. Iya. Wong ning suarane aku ket mau krungune ming suarane Iin. Apa teman-teman Iin terus? Oh, ora. Lah? Iin nyanyi ning si Oon ora gelem nyanyi. Saiki dirungokke. Karang iki karang wis mulai pertama kok ming wiwiti tok. Iya. Rungokke ya, kupinge dijembeng. Mulai wis. Nek kuping ki ora dijembeng, koroki. Lah nek dijembeng apa? Mbok. Lah dingene Ya tangan sing kulinan. Ya. Apa? Barene. Penyanyi loro ora tanggap kabeh. Lah piye? Kendangan kok ngene iki sing megol ming pinggul. Dadi ming Tek kene, yang kene mata medul. Aku ora iso ya. Dandan. Aku ora iso. Megol kok biasane kan. Jangan jajal piye diwarai. Dene semene kok ora iso. Ya, apa to dibandem bareng iki? Gunane apa ndek bokong semono gedhe ora ada. Iki menggo variasi ya. Variasi. Pakai sithik. Ora tak nggo megol. Kok larang men lho. Nek iso tak jegeti. Ayo tak giteh, tak Lah ya wis kene to. Aku mau wis ngene. Coba baleno. Wes. Ngomong apa? Kaya ngedep kipas angin. Kok iso? Wuk. Kok kathokmu lobok apa, Ting? Apa ya? Sajak. Kok tekan kathok bareng. Nganggo ya padake. Nah, ya tak ditek. Sapa iki? Ayo, kowe sapa? Ayo dibaleni. Njoget piye? Dang. Tak ditek, tak diwi kendangan pinggul. Iya. Monggo, ya. Ngene kok kowe meneng wae. Tak kira ming kono tok ya aku nembang. Ora. Ora. Iki sekali iki ora dadi tak bubarke iki. Apa nek wayange? Lho, kaya kae mau lho. Piye ta? Gergaji. Maju, mundur, megol, mendek, memburi, ngene, maju. ngene. Nah. Terus Terus mlaku karo melet. kok kaya apa melet barang. Iya, baleni. Sapa sing kompak ya? Aja gergaji. Mana? Gergaji. Sabda maju. Piye to? Nek tangane maju. Cokonge mundur. Heeh. Ora kok ngene. Kandhane aku ki ra iso. Nek maju bareng ki ra dadi. Ora dadi. Piye to? Lah karepe piye? Kene iki mundur. Mau piye nek aku piye? Ono ngene. ngene. Ora apik. Berarti ki ngene. Kok ditarik. Nah, tarik. Ngono ki to? Ha iya. Nek arep baleni ya. Baleni nggih. Dararang. Baleni dong, bayar apa piye? Sing nyuara ki penonton. Kudu ming mau PKS ki lho. Ora. Sing nyuara ki inyong-inyong. Lah, tandang dak. Lah ya. Ora apa-apa. Dewe. kok dhewe ra. Ya dhewe aku mau wis contoni ya. Ora Iin wis iso kok. Sakarepku wae ya. Ayo sakarepmu. Ning ora banter-banter.
kabur iketku iso ngene iki lho. Iki wis ping 4, banterke wae balik rampung. Ayo. Yo. Ayo. Lah wes lah, kuwi wis Sabda. Sabda paniteraku. Priksiraku. Nganti rampung. Coba kene coba rene ya. Boyokmu tak kendokke sini. Lah ngopo sih? Wong ana kunci iki lho. Ben ngopo? Ketake kene kaya kekencengan. Nek dikendokke wah, tak dudat. Engko nek ambyar piye? Pun nggih. Aneh-aneh wae. Wis ya. Sampun, matur nuwun. Ya, wah. Sing siji ora kelina joget, jogete angguh no. Oh. Mbak Tatin iki saka Kulon Progo. Mbak Iin iki ya. Mbak Iin iki ya angguh. Iya. Ya, Mbak Elisa. Sing viral ning YouTube ya Mbak Elisa ya iki wonge no. Oh iya. Yes, skek dalo, Pak Bos. Skek dalo sedaya riko-riko maning-maning mbok kabeh. Maning-maning mbok kabeh. Iya, kok maning-maning mbok kabeh iki? Rareti, aku mau ngrungokake wong ning ngomong maning ning mbok-mbok, nganggo mbok-mbok apa ning. Kene ciri khase jadi Kebumen Ngulon kuwi pancen omongane ngono kuwi. Iya. Aja kaya kowe. Tuli saka ngendi, Aja kuwe. Aja kaya kuwe. Iya. Wis kaya apa? Sik to, kowe iki Jawa ya Jawa ora jegos kok dadak tiru kene. Iya, kaya kuwe, kaya apa? Kuwe. Kaya kowe kaya iki, aja kaya ngono. Oh, kira kaya roti dudu. Roti jempulmu mloncat. Kaya kuwe, maksena aja kaya kuwe. Iya. Ora diterus-teruske. Boten Iya. kuwek-kuwek. Mbok ngono. Boten Iya. mbok. Kene iki nek akeh banget bedane. Bedane napa? Kene iki nek neng dalan jenenge Maringgiling. Maringgiling ki apa ning dalan? Neng dalan Maringgiling. Oh, maringgiling anyar kowe karo sapa? Lho, kok Maringgiling anyar ki? Lah ning dalan jarene maringgiling. Oh, dadine lagune neng dalan anyar. Aneh-aneh kuwi ora. Maringgiling ning dalan. Oh iya, apa meneh Pak? Angel ya dialeke. Lagi Jawa memumet apa Loh, ning kene? aja tok anggap aneh. Ini memang salah satu kekayaan bangsane awake dhewe. Iya, Beraneka ragam tata cara budaya tapi tetap manunggal dadi siji. Ya kaya ngene iki keragaman, keindahan. Jangan untuk disamakan. Nggih, nggih. Ngono ya, Mak. Keanekaragaman. Aku mau ya takon, Mbak, nek cantik apa? Lengop, Mbak. Oh iya, aku lengop banget. Aku ngono. Cantik wis ngerti aku, bosone cantik ki lengop. Kuwi sing ngomong sapa kuwi? Aku mau takon kok karo Mbak ning anakku ya gleteh mau karo golek tempe. Tempe kemul kuwi lho. Heeh. Ning kene enak tempene kuwi kewer-kewer tapi enak. Enak, Pak. Kewer-kewer tempene nek kuli. Sing tempene sapa sing kewer-kewer kuwi? Ya iki mau ana tempe kewer-kewer tempe kemul. Tempe kemul. Iya, Oh, enak kuwi tapi empuk ora kriuk-kriuk. Tapi enak. Aku mangan tek 5. Oh ya termasuk dokoh kuwi ya. Seneng aku nek mangan tempe kemul. Tempe Mungkin kemul. beleh ya, Mas. Nek yo aja kono ora tau dadi kemuli ya tempene ya. Boten dikariti tempene. Heeh. Dikariti dan mriki dikemuli wernane kuning. Heeh. Karo lombok enak denan. Ki neng pamundutan sa. Napa? Nuwun apa jenenge iki? Podang kuning. Oh nggih, niki Udang untuk kuning. pinanganten kekalihipun. Ya? Nggih. Kan untuk pinanganten kekalihipun. Ya, untuk pinanganten kekarone, mangga. Kekaronipun. Nggih, mugi-mugi saged langgeng kadya mimilan mie goreng. Min tunadeng
mie tuna, mie goreng. Mintuna. Heeh. Anut runtut reruntungan. Ya, wis wae ndongake ngono wis apike ra jamak-jamak kok. Wah ya, sik doane sindang ki mandi yo. Ben dina melek padake yo. Mendina apa? Melek. Melek. Yo nek wong melek ki biasane dongane mandi. Oh ya, ya muga-muga. Anek kowe melek terus kok kowe dhewe ra ndek bojo. Lah yo kapan nek golek bojo tak tekon, bengi melek esuk turu, bengi melek esuk turu. Lek golek kapan wiyangkone wis do manak kabeh. Aku ra entuk-entuk. Kok wiyagane do manak kabeh iki piye? Ya yo ora ono sing jomblo. Ah ya golek jomblo aja wiyaga. Ya aja wiyaga merkane. Aja. Ya kowe nek nyinden terus bak kowe karo bojomu nyambut gawe terus anakmu sing jaga sapa? Nyinden ki entuke aja wiyaga. Entuke ya pegawe, ngono dadine nang omah nunggu anak, mbokne bojone nyinden. Oh iya, tak golek pengusaha wae lah. Golek pengusaha. Ya, pengusaha itu ya apik. Yo. Mbak. Yo, monggo. Nggih niki di bawah niki nggih. Dibawane podang kuning. Nadyan wujud demong paksi Nana saka Pak Sanmiarto. Wo Sanmiarto kok asmane ya. Sanmiarto. Nyuwun lagon grojogan Banyuwangi lan Liwung. Nggih, mangke dipun aturaken ya. Alus manis tur Nembang kok suarane ora ting pecotot ya, Mak. Ayo mbok paling ilate iku sing alergi ya. Ya nempeng kudu apik, apik nek ra apik kok ora dibayar piye. Mulai meneh tek. Ya ora apa-apa. Pak penontonnya akeh benan yo, Mak. Matur suwun. Sampai di sana-sana lho, Mas. Pak, Bu. Wah, iki sobat ngebyar yo. Sobat ambyar kok sobat ngebyar. Iya nek ambyar ngene Didi Kempot nek pasena yo ngebyar kan yo melek sewengi yo mangsane ngadeg pirang-pirang jam ra kesel sikile yo kesel iki sobat ngebyar jenengane. Heeh, HP malah tonae jeneng sobat ngebyar. Ya. goleki si podang kuning ano iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga ya ya sik direk takut nyopot iki kacamatane ya seleki metrok-metrok kacamatane mulai ngapa motorok iki ne Melotrok. Melotrok. Motorok. Omongane iki sange di Melotrok. Apa kacamatane apa? Surya Kanta. Ya, Surya apa bahasa Jawane? Anu mripate Garut Kaca iki Surya Kanta. Oh, kuwi mentane gocok edot kaca. Nek kacamata ya kacamata, duduk Surya Kanta. Ora, Tesmak koyo. Oh, Desmak. Tesmak. Nggih. Ora jane iki cah ngendi to, Mak? Iki asline Sulawesi. Oh, terus
kono ana gempa wingi, heeh. Katut blabak tekan Jawa. Gondelan blabak kae terus nang kere kaya kere kae kilang-kilang. Yo, aku tulung-tulung ya Pak, pas kayak tulung tapi lek aku tulung-tulung ya karo nembang. Tulung. Tulung. Wah, wis langsung didelok Pak Seno, wah iki wangun iki nggo nyinden. Wis nyinden. Sakit. Padahal ya ora ngerti sinden ki opo, Pak niku. Ah iya, terus tak kukup saiki dadi kaya ngono kuwi no. Iya. Arep balik rono wong omahe ora ono. Ya wis ben nang kene wae. Heeh. Nggih. Petanggune nggih. Katos. Aja guyu. Kula lengup nggih penonton nggih. Lengup ya apa jane? Lengup ayu kok. Kowe kuwi sing diblasokke goblok ora ngerti. Iya. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Uyuran anggone sing tak sayang. Ora krasa esuk nganti
bapake mau kenalan karo kowe sa lho. Oh nggih, napa kenalan? Kenalan. Panjenengan sinten asmanipun Madura? Oh, jenenge Inyong mah wong kene jenenge biasa bae, Nur Hamid. Inyonge jenenge Inyonge. Inyonge jenenge. Inyonge saya namanya. Ya, saya namanya. Saya Inyong namanya. jenenge. Saya namanya Inyong jenenge. Ah. Pak Inyong jenenge nyuwun apa? Nyuwun lagu. Iki ra digenahke goblok banget iki. Inyong ki nek cara nggone dhewe aku. Aku. Oh Inyong aku. Inyong jenenge. Nek kowe Aku panjenengane? Nur Hamid. Oh Nur Hamid Allah. Oh iya. Siapa jenenge? Kula. Nek kula napa? Nek panjenengan Inyong kula napa? Saya. Kula saya. Saya. Rika. Kula Rika. Rika Elisa. Cuk. Rika Elisa, Inyong Muhammad. Inyong saya. Inyong Muhammad. Rika Elisa. Iya. Saya belum kenal sekali. Padha edane. Jadi keturunan dari mana? Katanya kok dari luar negeri apa betul Pak ya? Oh iya. Bapak dari mana? Ibu dari mana? Je m'appelle Elisa Osters Araso. Coba ayo kue lah. Oh sama ting bandung beza. Bilang baik nuban saget Inyong kula. Kula mboten saget Inyong. Ora apa-apa men kenal besok di tanggal maning nah Bapak Oh. kek. Oh iya maning. Iya. Mau ditangkap lagi sama bos. Oh iya gele. Main Pak Seno ngene maning. Oh iya Inyong ajeng nyuwun menapa ajeng monon pandun. Udah kuning wis ana sih ganti maning. Maning lagu ganti maning nopo niku? Oh minta lagi. Apa napa? Lagune napa? Apik judul napa dereng ngerti ngertos. Pantelo gending bae wis. Iya sih kepen. Pentelo gendeng apa pentelo gending? Pantelo gending masa orang ngerti. Pentelo gendeng napa? Nyanyian lagu Pantelo gending. Dereng ngertos pangapunten pentelo gendeng dereng Judulnya Pantelo gending. Oh pante. Oh nggih ngapunten iki kuping kula. Pantelo gendeng. Iso ora? Dereng saken Dereng. kok menawi senen senes nggih. Alah. Nggih. Bisa apa? Ngapi. Sing bisa. Nah. Sing bisa. Nggih napa niki wonten pamundutan sesi deman. Gue bayar bingung ora ngerti. Oh. Ya bayar gak akeh. Oh iya. Tambahin maning. Oh, Gampang jaduk. jaluk maning. Jaluk maning. Nggih. Lagi. Oh iya. Ya sing ini mau nyanyi sesi deman nggih. Disimpan bagus. Oke. Cos, salaman. Tos dulu. Ha. Ya terbayar. Oh siap. Ya matur nuwun. Matur nuwun nggih, Pak. Inyong. Nggih. Mike setunggal. Oh niki kale lembar. Nggih, sesi deman. Nggo tambah no. Oh nggih, mungkin nek saya ditambahi malih. Matur suwun Bapak Inyong. Wah, Radong. rezeki. Apa aku mumet. Aku ngrasake lek ngomong ki mumet nek bapake iki omong aku paham ning kowe le goblok banget lho. Kok ngono kok muni Goblok? S2. Lah tanya kok. Hah? Aku kan cuma tanya. Lah iya. Menggenah kaken. Nek kleru makane tak takonke. Ngono, kok kowe le mumet? Kok malah kowe sing mumet mergane? Mumet mergo omonganmu iki lho. Iya, ngomongku ngopo? Nek cara kene Inyong ki aku. Lah Inyong dibu bapake. Kowe yo Inyong, kok melu-melu? Saiki Inyonge sapa wae dikenake. Inyong yo akeh banget semene iki Inyong kabeh. Samene Inyong kabeh sing Rika aku dhewe. Ya ora apa-apa sih. Ya matur suwun Inyong sedaya mawon. Ah wis. Inyong ki nek cara aku, nek cara Jakarta gue. Oh, maksudnya kata ganti. Kata ganti. Oh, saya ai. Ae Gue. kuwi basa Inggris. Oh. Nek basa Jakarta gue, nek cara kene Jawa Tengah Cilacapan kene Inyongi aku, nek Rika i kowe, nek kowe lu. Wis paham ro? Wes ya. Rapi pancen goblok tenan tuh aku kok.
Akhirnya Inyong Elisa. Rika Seno Nugroho. Iyalah, paham lah saiki ne. Ora njuk Inyong kok bapake tok kae ora. Nah, bapake kabotan Inyong. Ya. Inyonge sapa-sapa digawa. Heeh. Ya. Saiki ditentangke mele napa pripun? Kula ngarep padalah. Wis napa saweran saka bapak ya ditembangke sesideman. Ya. Diaturake monggo. Kagem prati riko-rikone. Dendek Inyong ajeng ngaturake setembang. Kagem Rikos Boyo. Nah, kene wis mulai cerdas. Tapi ning kene ora nganggo o ya, Pak. Berarti ne Rika sedaya. Nah, kabeh nganggo. Kene ra ono, kene barang ra ono sego. Ndak adane sega ya. Heeh. Nek tasih do ono tapi ana. Nah iya, kabeh pokoke Ana. Rika. Kok Inyong ora Inyang? Luweh kuwi jawaban dhewe. Wiwitane Anderek sang pake pijer ngincangake alis ya terus tresno sesideman.
angel golet oh mengke kula nggih rewang golet-golet golet-golet duit niki diparingake inyong riyen sing abang oh pahit sing lagi sing pundi 10.000 niku namung ketumbas niki mie ayam nggih kalih tempe kemul entuk telu tempe mendong kula sik abret mawon ayo sinden ngerti duit kok diapusi ya mesti kula sik abret mawon iya matur sembah nuwun nggih asmane Pak sapa Pak sinten Bambang. Pak Riko Bambang Rika. Nggih, matur nuwun nggih Inyong. Pak sampun, Pak. Matur simpan nuwun. Niki melih napa mboten? Ya getenan kancane. Nggih, matur simpan nuwun. Monggo ndak sing entuk duit kowe terus. Nggih. Ayo kowe nak wae iki. Brabali ya. Ki mituruti pamundutan saka ingkang kagungan kajak no. Iya, mau atur nawala. Iya. Isih ora nawalan isih iki saka Bapak San Miyarto. Oh iya. San Miyarto nyuwun lagu Grajagan Banyuwangen. Sing kepareng nyekar sapa? Cup, ayo Mbak Ayu. Mbak Ayu Purwanestari nyekar Grajagan Banyuwangen. Ya. Padha-padha nganggo kacamata. Ngono ya, Mak. Iya. Ning kalah karo jaran. Kok kalah karo jaran? Jaran kae nganggo kacamata nganggo sabuk ra katokan. Iya. Ora apa-apa. Mangga Mbah Ayu. Pun aturaken Grajagan Banyuwangi saking Bapak San Miyarto. Ya. Ingkang kagungan kajak iki Mbak San Miyarto. San Miyarto. Heeh. Yes. Grajagan ya, Pak. Grajagan dibawani Gelang Alit. Ya. Mambyat mayon. Monggo. Mambyat mayon. Paman. Iki upama ora penabuh kuwi tak pecat wingi-wingi. Ketoke nggih, mendina ngeten niku ning kok tetep kaget ya, Pak. Heeh, aku mau bengi ya ngono ya. Aku lagi menikmati udut terus menikmati suaramu kok mabang. Iya. Wis penengke wae. Sok tak tinggali ning sumpyuh sing ngendang. Lalan kidul alas angker
nek saka Jawa Timur asli ya kendangane kaya kata-kata. Plantung, entung plantung, entung plantung, kemplandasmu, entung plantung. Lho, kok anten dasmu? Ya. Pelambiangan pelambiangan Ya. aja tak tanah India Kumelyare kumeliaring taman Sarinusan Toro. Ayo. Diemberke no. Ya, dieberke. Pluntak yo. Nek. Mangga dados ya.
Senen Banyuwangi. Iya, wah. Apik iki maono ya modele dadine beda. Iya. Kok ciri khase wiyaga kok tok engko. Nek diundang nek dikon minggat juragane, ngono lho ngono. Jane njuk dite. Lah ya. Ngrawati. Ya. Lamat was katon tejane yen bom berangkatan mancara aduh wiragane sinawang tan hamba Langgam nek nggo gamelan ya penak banget. Wah, gamelan iki apa-apa ki fungsine top to. Oh. Nggo langgam wis nggone, nggo dangdutan ya apik. Heeh. Nggo nggarap lagu-lagu nasional ya apik. Iya. Kepiye apa ora didol ya ngleling. Iya. Gamelan ya wah ngleling. Menawa didol wis rong dinggo didol. Padhake singgahke tak mimi. Turuhe ra tak tewatake wangiran ning kamar kok turuhe resep ning kon gamelan saking tresnaku karo gamelan kok, Gong. Ha iya. Mbak Yu ra dijajari. Ora. Ana. Bacaane sarwa asri gobat tengku ayo susu untuk pertumbuhan Enko.
mau jenenge dangdut slow. Iya, dangdut slow. Beda karo koplo ya? Beda. Dan mau dangdut slow. Aku njaluk sing rada sesek to. Oh iya. Dangdut sesek. Kuwi sing jane nek dangdut ki ora sesek kok, Gong. Sing sesek ki napas. Tak tunyo lho. Ya ora. Aku serius iki ora guyon. Nah aku takon apa bedane bunter-bunter terus. Ngono ki tok sembrono ora apa-apa iki aku serius e. Oh iya. Ya wis arep ngaturke apa? Genti sapa? Cita. Ya, Cita urung maju dhewe Cita. Cita bojone pengedrame Slamet Pitongan. Sapa kok? Slamet Pitongan. Slamet Pitongan iki sapa? Sadurunge dadi Selaon Seven, kuwi jenenge Slamet Pitongan. Oh. Terus terkenal dadi Selaon Seven. Slamet Pitongan bengkulmu melocot. Yo. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Iya. Men kepareng Mbak Cita iki asli saka Purwo Kinandri, Purworejo. Bagelen. Mula mau nyegat neng ndi terminal Giwangan. Lho. Aku aduh men ki ngopo? Kuwi lah terminal Purworejo lho, jenenge ora terminal Giwangan goblok ora. Nyegat neng terminal Purworejo. Waduh. Aku malah kon nyanyi ya watuk. Ayo wong gawane kok ya. Ayo kon nembang. Napa, Pak? Wis terserah kowe arep ngaturke apa. Iki kabeh pamundutan wis diaturake, saiki mung kari bebas. Ya, yuk. Lali janjine mawon. Lali janjine, heeh. Wis biasa ngono kuwi. Lali janjine iki mung tembange wong nyaur utang kok. Ha iya. Lali janjine. Wis jan. Yo, bawani. Neno. Monggo. Dina Minggu kang dak anti Tinamune cethu ya. Ilate cupet. Jebel mong lali janjine. Hanane pijer pinter golek tilasan alasan pinter golek alasan ngandur aku wis ora
yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku iki jane tembang pejatilan to. Kon ndel entak ndel entak ndel. Kaya sing ditutuki kaya mentul ndel. Heeh. Yo coba. Jan-jane kowe ning ngendi pancen ampe tenan anjing. Ngapa kowe ayo caktik-caktik. Anjen do kurang ajar. Ora entuk sambutan aku. Areng ngejak ning sing terakhir ngono do ora gelem. Ha iya ora apa-apa. Sa. Ayo ganti kowe. Meneh sa. Ana partnermu kowe tau dijak Mas Yakul to? Wah iya. Kowe jakan mrono. Arep duet kene Mas. Wah, ora usah sok ngono lho. Biasane piye? Tahu pentas bersama kok ya. Ayo duet. Tak tuliti tak merono kae Mas Yakut kae. Iya. Apa kudu tak petuk? Cah lanang mosok dipetuk karo wong wedok. Apa? Ayo rene, mosok wong lanang dipetuk karo wong wedok. Ayo, aja. Rene Mas. Nah. Iya. Lawang pun enjang-enjang niki ajeng kene apa Mas Eno? Mboten napa-napa. Aduh kok linggo. Udah kamu berdiri aja. Oh ya nggak mau, duduk sama tinggi, berdiri sama rendah. Sinden lengup ki ora usah ngeyel. Ngadeg. Emang. Ngadeg bae. Ya dek. Ki malah kaya anu ya Mas Eno ya. Kaya apa? Kaya versi cilike Mbak Ayu ya. Ayu. Iya, barang nganggo kacamata. Oh, aku pancen kembaran kok karo Ayu. Kembaran. Iya nembang Mas. Nembang apa? Ya iki kan iki dinggo acara penganten ben ketok syahdu ngono apa. Tadi banyak itu loh, banyak kepala desa di sini juga pada rawuh, para seniman seniwati. Kepala desa tahu kamu kepala desa? Ngerti ya? Itu kan bahasa Indonesia. Bahasa Jawanya apa? Ndas desa. Ndasmu. Sepelan Mas Eko. Das desa. Ayo memang Mas. salah satu pesindene Mas Eno yang penggemarnya kata sangat teng telatah Banyumas Raya mriki Mas Eno. Oh, luar biasa. Luar biasa Mbak Elisa itu penggemarnya banyak sekali. Mulane sentan nuwun. didadekake bintang tamu kalau ben niku nggih penontonnya wah jan ngenteni Mbak Elisa kabeh. Hebat wis. Salapangan yo Mas. Siapa? Salapangan. Salah pangan iki piye? Yo akeh penontone kathah sengit salapangan. Selapangan, sak lapangan. Iya, sak lapangan.
ngomong sing cetha. Sak lapangan iki nganggo sak lapangan utawa selapangan ora salapangan. Nek salapangan iki kowe didepi sego mangan watu. Oh iya. Salapangan. Salah pangan. Ini juga pamiarso masih banyak sekali Mas Eno. Alah, matur sembah nuwun. Nggih, di daerah khususnya di daerah selatan ini biasanya niku nek mboten sekali Mas Eno niku kathah sing do ditinggal penonton. Tapi untuk malam hari ini Mas Eno luar biasa sampai jam tengah 3 lebih mau jam 3 masih penuh full. Luar biasa. Pokoknya ditunggu-tunggu tenan. Ya, kalau enggak sekali berempat koma 5 ya enggak akan jadi. Koyo bedil wae, bedil dasmu ku. Apa iso bedil, Mas? Siapa? Mas jenengan. Ya gila-gila. Tergantung sing tak bedil naming ketak-ketek. Ramune. Kudu ganti menjangan. Biasanya kudune ganti adepan. Nek ganti adepan niku gairahe beda. Kanca-kanca Walgorara semangat terus nggih. Kedamelan setiap malam 1001 malam terus pentas tanpa leren nggih. Monggo Mbak Elisa. Saya tak nemani jenengan saja. Ya duet ngadek ra. Duet apa? Ya apa lagu langgam ngono lho Mas. Kene nyontek bahasa Jawa Banyumasan bae ya, arep ngomong bahasamu kayo ngangel. Kayo ngangel. Ra reti aku inyong-inyongan mau wis salah terus e. Siapa? Inyong karo Rika Rika. Iya Rika. Inyong karo Rika. Nek inyong ki mari ngene inyong. Ono ki Rika. Iya, tadi udah tapi aku enggak dong. Apa? Enggak dong. Enggak dong. Yo, jeneng kupengku bagus, kupengku yo pothek padha wae. Yo Mas yo. Ya wes, lagune apa wes? Manut. Iya. Manut Mbak Elisa, manut Mbak Elisa. Dari hati apa nguji wat? Heeh, kuwi apik kuwi pas karo suasana omo wis lebaran. Lebaran. Babaran apa? Iki lho Bagong ini omong saya esuk saya ngawur. Anu pinanganten. Pinanganten. Ya Mas, barang Mas. Monggo. Aku kena ora kaya ngene iki dalem. Ujiwat. Ujiwat nggih. Ujiwat monggo. Mangke bawa mboten? Lah yo bawa. Ayo jenengan nombo. Oh nggih, kula. Duh. Kowe iki barang kacamata malah kaya tukang las temenan. Kayak tukang les. Ya ora apa-apa, aku lebih penting dijapaseno terus. Duh ni Mas Mustika ning wang Amujina. Nguciwat. Mas jedar bojomu dijara. Sapa? Bojomu. Bojo sing ndi? Wo, gaya gleleng lho Pak iki dalang bojone papat iki yo. Ora apa-apa. Ora. Dalang tenane ya ngono kuwi. Ora. Aku iki nek ditung 9. Wah, songo Pak. Ning kalake papat. Kau bicara guru. Kowe ngapae kok njaluk HP-ne sindenku ki arep macem-macem meneh. Arep 5 bojomu. Boten iki ngampil nggih cakepane niku lho. Nah, kula niku dalang-dalangan dadi ora apal cakepan Ujiwat. Mawe. Ayo. Sapa? Aku. Ra. Hajar terus ah.
niki kok HP-ne mung lirik-lirik lagu tok, Mbak. Nomor WA-ne wonten? Ah, ngerti ora. Wis aku wis apal trik. Saya minum 2. Terus. Cepat. Esem, yuk terus. Aku nek. Terus wae. Esemira nyirnake lumkrah lan ya Gam. Untung ra sida tak terus rusuh aku. Kan beng duet ngono lho. Nek lungkran asu. Asu. Nyirnake rasa duloso rasa kang samar. Glomar diceluk Elisa. Samar kok Semar. Nunggu Semar Semar. Semar. Ayo Mas Yakut. Bareng ya? Ya. Terakhir. Bareng aku seneng. Heeh. Nek metune bareng penak kok. Ya, ciro lo. Tresnaku sundulwi yati. Ora ketang sak teraman iso gawe ayem. Amlam nguji wate yen anggeget lati ajinjit alise piye to si alise munggah medun. Wah Copo piye? ame munggah medun kok meh ngalis. Delora kowe ngerti kok Bagong Bagongi rusuh kok pancene rusuh men ya Minggu jiwate yen anggeget lati ajinjit alise sasalah bawane lencir kuning nang sinawang yen nguji wae pamikir tan kuat kaya arep nekat sambungan suwe-suwe tambah rasa gayo cimat yo
tansah tak laleke nanging terus wekasan peputanku umpamane sekar aja kong silayu susu kesehatan Mas Denko Oke Wahyu nyokek yo jiwa pamikir tan kuat kaya arep pegat suwe-suwe tamat rasa satagayo jimat reme cakram nanging terus wakasan pepuntanku umpamane sekar ojo kong silayu kanggo cecundukmu ampun mustikaku sampun Mas Eno matur suwun Mas Yakut iya sami Mas Yakut iki aset Banyumas niki anu bose gamelan ugi teksi lenggah Bapak Haji Warto nggih bose kula niku nggih Mas Pak Warto nggih nggih niku ingkang gadah gongso sak wayangipun saringkitipun nggih matur sembah nuwun kathah nika wau sing do teng transit nggih saking dalang-dalang wah wis werna-werna kula seneng ra tambah srawung iya tambah ngerti ya Gong ayo nek Cilacapne 400 dalang terus oh gundul kabeh ayo sampun menika nggih nggih matur nuwun Mas mandhap malih dipun rasaken sembah nuwun sampean kok bengi-bengi kok klithian lho niku saking Solo jane saking Solo oh bengi tes anu jagongan gone Mas Kangko oh nggih iki mangke enten project mudah-mudahan saged krawuhke jenengan barang nggih wonten Banyumas malih oh nggih mugi-mugi mawon teksi kebagian jadwal ngaten menika oh nggih siap pokoke nggih acara napa Mas pripun
Acara napa kok? Niku acarane ndadak ndamel mangke gampil niku. Oh, nggih napa siap. supitane Dalang Seno nggih saged. Oh, wis apik kok. Saged. Mbok ajeng digrendo diukir ngaten lho. Ana mek duker digrendoke apa? Biyen nggih kula cokotke kirek kok. Malah kirike sing mati bar niku malah. Nggih di mamah. Nggih sampun nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mas Yakut. Ya, wah. Seneng ya. Kok iki nek karo ngono kuwi bunga kok aku terus. Iya. Awak dhewe nek suwane Jawa Timur disutul dalang-dalang Jawa Timur ya tunggake panggung kabeh. Suwane Jawa Tengah Lor disuwur dalang-dalang Jawa Tengah Lor tunggake panggung kabeh. Iya. Suwane kene ya ana Mas Yakut gelem kersa munggah panggung ya tak unggahke nek. Aku seneng kok ngunggahke iki. Ah iya. Iki do ngopo to aku kanggo sak omong-omong kok rumangsane kok kleru lho. Ah iya. Ya wis ben. Karang pikirane wis do elek neraka jahanam. Wis ben nengke. Ora apa-apa. Ayo, terus nek pancen kowe tenan-tenan, heeh. Matur nang Bapak. Mergo aku ki tanggung jawabe gedhe. Nek nganti aku ora matur nang Bapak, aku sing tok pasrahi perkara iki, nek nganti kaderangan Bapak, wah, aku nampa dukane Bapak. Oh iya. Bejo cilaka bungah susah, ngrekoso kepenak datur karo Bapak. Oke, wani ta? Wani. Ya suwane Bapak. Petro. Iki ra senjata cakra karo Kalimasada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Lah Bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge kembang parisuli, le maringi Bathara Antarada. Kula kentapa ngrame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata cakra. Pustaka Jamus Klimasada, Petro. Dalem Pustaka Jamus Klimasada ndak jaluk. Aja nganti wal saka negara Ngamarta. Diasta, Ndara, diasta. Senjata cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten, mboten ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Petro. Mboten. Aku ki bendaramu es. Kowe duwe maksud kowe ya. Anjur kowe arep balekke sapa Swardipek, sapa Swardipek, sapa Swardipek. Kancane omah napa? Sembetengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kundurna kono Petro, Pak, aku njaluk pangestu ya. Iya sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata cakra. Petro muga-muga kelakon ya tole nggih, Pak. Dipol. Nur. Petro kok raine katon sumri. Biasane Petro ora gelem nyambut gawe nek yaine balekke pusaka. Lah kok dadi Petro ora gelem dibantu karo Janaka. Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balekke senjata cakra meneh entuk putrane Sinuwun Ndarawati, Dewi Purantawati merga niku sayembara. Wah, tutke Semar.
dalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Njata Cakra? Dientukke Dewi Purantawati. Kula niki Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake Njata Cakra piye? Kowe mengentuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh Pak. Sabar. Sabar Petruk, sabar. Kanjeng Rama nadyan namung drajating Panakawan. Nanging kula nyawang dhateng Kilurah Petruk menika satunggiling Panakawan ingkang saged damel kabagyaning manah kula Kanjeng Rama. Nyekeli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten Ki Lurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu wong kula sakmenika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi dangu kalian kula nggih. Yayi ngonten mawon. Petro kok malah kami tenggengen. Piye Pak? Ilar mulai saka ngendi Pak? Nek Piyayi Putri kok ayune kaya ngene iki arep miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep ora saka mburi. Monggo iki tak tekati. Nyun pangestu ya Pak. Sing ati-ati. Monggo Ki Lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ming Taman Sari? Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni, mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah, terus ngantuk. Kon sari terus. Yo. Kakang Semar, kula kowe saiki karo aku besan. Inggih. Sedara? Nggih. Seksanana ya Semar iki kejaba Panakawan ning iki uga besanku. Yo. Wah, dipol gleleng. Besanan karo ratu. Malah nendang. Ampun sakaya ngeten niku kula isin. Kula niki mengkere kok besanan karo ratu. Ora apa-apa, Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye. Pokoke kowe karo aku besanan. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, Kresna. Lah kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Kowe abad Petruk trimane Baladewa. Nyatane nalika semana kowe paring dawuh, sapa iso ngaturake Njata Cakra bakal dicaop karo si Purantawati. Ning nyatane Petruk ingkang iso ngaturake. Mokal kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing atase derajate Petruk iso goleki Njata Cakra nggone langsung negara Ndolowati. Aku ora trima. Aku ora trima entuk kanane kaya ngene iki. Kowe ban cindhe, ban siladan. Aduh. Meneng ora? Ora meneng seret metu. Kapok ora. Angger-angger kok nesu. Nek nganti kula menika dawuh Werkudara, Piyayi sing nesu iki syarat metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok Werkudara. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Ora sak benahe dhewe. Petruk iso ngaturake Njata Cakra. Purantawati wis adil entuk jodoh daupe Petruk kandung bolong. Kena apa kowe muring-muring?
Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Nganti Lesmana mbok belani kaya ngono. Kowe arep mentolo karo Petruk, arep mentolo karo Ratu Ndrawati. Sing eling kowe iki wong gerang, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sapenae dhewe. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngaraya, Werkudara. Aku luput. Wah, syukur. Dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling, mbuh ora weruh dadi lak seret metu. Aku ora wedi karo kadang tuwa. Ya wis. Nadyan aku tinemutu nek aku kleru aku wedi karo kowe Werkudara. Wis saiki manunggal ning kene. Suka-suka, parisuka, padha seneng-seneng. Anake Semar si Petruk daup karo Purantawati. Ya, aku mangayu bagya. Ya ming Kurawa ning jaba kawis bakal gawe geger. Singkir iki. Paman Jodipati kula ajeng dhaup karep Purantawati. Kula wis macak cara manten kora sida dhaup pripun? Bali oleh liya dina lak wujuti. Werkudara, Lesmana gagal meneh. Ya dina dibudidaya. Oh. Mati. Wah. Wah. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Wiwit Purwamadya lan Wusana niku mung nyayosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadonyan. Buktinipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalendra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang ngolah rasa menika Gusti, ingkang ngolah ati menika Hyang Maha Tunggal. Ya Semar. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah pinanganten kekalihipun sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnanan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah. Ya Semar. Purnaning gati sura sudrajane ingkang retsa berasta kaping ulah Darmastuti rahayu sami makari rahayu samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa punden kula
Bapak Sanyarta sak kulawarga sak gotrah. Sak kadang kadeyan tangga tepalik mitra kawruh sedayanipun sutresna budaya wayang kulit wonten ing trata mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun geng samudra pangasami jar kula namung titah kedunungan ina lali salah apes lan makti suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika benjang menawi wonten wekdal saged pinanggya kaliyan kula sak kanca malih Ndara.